kita midhangetaken ingkang saestu nggih dumateng panjenenganipun kawula aturaken saotanipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika sayyidina wa maulana wa habibina wa qurratu a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para pini sepuh ingkang tuhu kinabeden, para bapak saha ibu, hadirin wal hadirat, hadanallah wa iyyakum ajmain. Estu kesempatan ingkang sangat sae kados wonten ing kalenggan dalu menika boten wonten pangucap ingkang langkung utami kejawi kita tansah munjukaken raos syukur dhateng ngarsanipun Allah taala ingkang sampun paring kathah nikmat dhateng kita sedaya. Kanthi nikmatipun dalu menika kita saged makempal wonten ing majelis menika awit dipun kempalaken dening Allah taala kanthi kawontenan sehat wal afiat, alhamdulillah. Menika segalipun nikmat ingkang sakala ageng ingkang estu sampun kita tampi saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung syukur kita kalau ini kita sampun sesarengan kalian bulan Ramadan. Adinipun Allah paring Ramadan dhateng kita boten sanes awit Allah tresna dhateng kawulanipun, langkung-langkung dhateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila sak saged-saged sak sampunipun kita nindakaken siam wonten ing bulan Ramadan menika wonten tagodipun. Jangan pernah kita yang telah dibersamai oleh Ramadan dalam diri kita ada penggambaran bahwa kita seakan-akan orang yang tidak pernah bersama-sama dengan Ramadan, seakan-akan diri kita orang yang tidak pernah melakukan puasa di bulan Ramadan. Menawi siang ingkang kala semanten sampun kita tindakaken kanthi saestu-saestu pramila estu Allah anginipun dawuh dhateng kita siang wonten ing bulan Ramadan supados kita sedaya menika dados tiyang-tiyang ingkang sami takwa, la'allakum tattaqun, supaya kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Pramila estu-estu para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala, Syawal menika saged dipun wastani bulan peningkatan. Setelah kemarin kita digembleng oleh Ramadan, nggih kedahipun wonten peningkatan wonten ing pribadi kita. Boten namung peningkatan wonten ing bab-bab ubudiyah. Kepara ugi wonten peningkatan anggen kula panjenengan sedaya dados kawulanipun Allah taala ingkang dipun wastani menungso. Kanjeng Nabi dawuh khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat bagi orang lain.
Pramila sak sapunipun kita nindakaken siap, sak sakit-sakit ugi kita menika dados tiyang ingkang wonten manfaatipun dhateng tiyang sanes. Bahwa kita sadar kita hidup tidak akan pernah bisa sendiri. Kula panjenengan gesang menika boten badhe saged gesang piyambakan. Kita pasti membutuhkan orang lain. Awake dhewe mbetahaken tiyang sanes. Pramila rikala kita maos doa, rikala kita badhe maem, badhe dahar, badhe ngunjuk senaosa rikala kita dahar, panjenengan dahar, ngunjuk dalam keadaan sendirian. Doa yang kita baca kalimatnya adalah kalimat jamak. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Apal Bu? Apal alhamdulillah. Mulane do lemu. Mergo sing diapali mung Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Karo Rabbana atina fid dunya. Iya cepet oleh nyaut. Dia mergo apal tenan ya dungane ngene. Malah dhewe niku diceritake mung gara-gara modal donga Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar, pocongan ora wani medeni. Liwat ngarep kuburan dongane Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar, pocongane arep medeni mlayu cengkelak geblas. Tekan kono kepethuk pocongan liyane ditekoni ngopo kowe mlayu pencilaan kaya ngono. Kowe aja ning arep kuburan ngopo? Aku arep dipangan jamaah ibu mawar. Lah kok arep dipangan piye? Oh, dene wis ancang-ancang maca donga Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Dadi jenengan nek liwat kuburan dongane niku Allahumma iya. Terus dongane Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Jadi ketika kita membaca doa Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar, itu adalah kalimat jamak. Doa untuk banyak orang. Walaupun ketika itu kita makan sendirian, awake dhewe maem mimi menika piyambakan. Tapi dongane kalimat jamak, berdoa untuk banyak orang. Mengapa demikian? Karena ketika kita sedang meminum satu gelas air atau segelas teh, berjuta manusia terlibat di sana. Dados sak lebetipun denjut ngaten teh iki tak nggih cagak HP iki. Jadi tenggen teh sak gelas niki niku beribu manusia terlibat. Wonten karyawan pabrik gelas, enten karyawane teh, ana sing nandur teh, enek sing mendhiki teh, enek sing dodol teh. Pun bu pabrik gula enek sing nandur tebu, ana sing napa dodol pupuk, enten sing bakul pupuk. Coba berapa ribu manusia yang terlibat ketika kita minum satu gelas teh. Ini baru satu gelas teh. Pramila kita menika mesti kemawon badhe srawung lan betahaken tiyang sanes. Kamangka rikala kita srawung dhateng tiyang sanes tartamtu kita badhe nindakaken ingkang dipun wastani kesalahan. Mbuh disengaja utawa ora disengaja, awake dhewe niki mesti duwe luput dhateng tiyang sanes. Napa wae enten Pak wong ora sengaja gawe dosa saged mawon awake dhewe ora sengaja menyinggung perasaan seseorang, tetapi ketika kita sedang melakukan sesuatu ada orang yang tersinggung atas sikap kita, ada yang tersinggung atas ucapan-ucapan kita, maka itu artinya kita telah menyakiti orang lain, kita telah berbuat zalim atau kita telah berbuat aniaya kepada orang lain, walaupun itu tidak kita sadari. Pramila wonten ing kalenggahan dalu menika kala wau ingkang dipun pimpin utawi dipun rusi dening Bapak Haji Rahmadi, kita sareng-sareng mengikrarkan untuk saling memaafkan. Awake dhewe ngapura ing ngapura, halal bihalal. Senaosa menika boten wonten ing ajaran napa menika agami, sebab rikala panjenengan madosi dalile
niki ora bakalan ketemu acara halal bihalal nek bar poso terus ngene iki halal bihalal niku boten wonten dalilipun. Namun menika sae awet antawisipun setunggalan sanesipun saling bermaafan, maka tradisi yang sedemikian itu harus kita lestarikan. Tradisi ingkang sae menika kedah dipun uri-uri ingkang supados ngemutaken dhateng kita. Nek ora bareng-bareng kaya ngeten iki kala mau sawahe dhewe nggih kelalen. Awake dhewe kelalen ora njaluk ngapura lan ora maringi pangapura. Nek sareng-sareng kados pekaten, nggih kala mau sawahe dhewe sumau niku yo rada angel tenan. Nglalekke perkara sing awake dhewe ndek niku dilarang-larake tiyang sanes. Tetapi setelah kita berkumpul, kemudian kita bersama-sama dengan yang lain, kemudian kita saling mengingatkan, kita ingat bahwasanya ketika kita belum dan tidak memaafkan kesalahan orang lain, ini sama saja kita menyiksa diri sendiri. Awake dhewe iki mung lara atine dhewe. Nek ora gelem paring pangapunten dhateng tiyang sanes, kita menyiksa diri kita sendiri dengan perasaan dendam. Mulane nek awake dhewe niki halal bihalal niki padha karo ngresiki ati, ngresiki ganjalan-ganjalan ingkang mapan wonten ing salebetipun manah kita yang ada pada diri kita. Nuwun sewu, jenengan lenggahe tesih sekeca. Sekeca. Kok nganggo misah-misah? Nggih tesih sekeca. Sebab dalu menika mubaleke ya rada gagah gedhe dhuwur. Terus ngecil. Foto. Ya ora krana mubaleke gagah gedhe dhuwur. Tapi saya yakin panjenengan sedaya lenggah kanthi sekeca karena di bawah mata kita tidak ada kerikilnya nggih. Sebab ngisor bokong ora ana krikile. Coba ngisor bokong ana krikile lungguh penak mboten? Ora bakalan penak lungguh niki yo misah. Apa to iki bakne krikil. Yen pengen lungguh penak krikil kudu diilangi. Krikil nek wis ilang lungguh lak penak. Kok isih ora penak kira-kira sebab napa? Nggih udunen nggih. Nggih kira-kira udunen. Nek krikil wis ilang kok lungguh ora penak niki mesti udunen utawa amben. Dadi halal bihalal niki janjane yang bersih krikil sing ning jero ati, marekke udun sing ning jero ati. Ning ati iki nek ana krikile aja kok krikil pasir mawon niku masyaallah. Rekoso nggih, nuwun sewu nggih. Ati kali mripat niki alus ati napa alus mripat? Alus ati. Ati kalau mripat niki alus ati. Mripat niki kliripen ulu iku napa idep niki ganjel siji ngene utawa pasir utawa napa menika mboten pasir lah, debu. Napa debu niku basa Jawa awu. Awu blendok sing cilik banget. Napa delesen ning nggon seret lapuan iki penak mboten? Mboten penak. Niki ninggon mripat karo ati niku isih alus ati. Lha nek ati niki kok nganti ana aja kok krikil pasir mawon utawa awu nggih mesti kemawon awake dhewe niki tidak akan pernah nyaman. Maka krikil-krikil itu harus kita hilangkan. Jadi urip lolan panjazule nek isih ana ganjelan, ketika masih ada dendam, ketika masih ada benci, ketika masih ada marah. Sebenarnya hidup kita ini tersiksa. Arep tukang omah niku lho dadak bingung, liwat lor liwat kidul lho. Kok nek liwat lor gek ketemu kae, nek liwat kidul gek ketemu kae. Wes nekat liwat lor, helme ditutupi rapet. Montore ora diunekke. Rekoso to urip ngoten niku. Sebabnya ada ganjalan. Coba ketika hidup ini orang ana ganjelane oleh tetangga, oleh seduluran, awake dhewe iki arep metu sak wayah-wayah, arep metu sak dalan-dalan niku kepenak. Nggih. Engko yo akeh sing nganu napa menika? Napa menyapa niku basa Jawa napa? Mbah aku sakniki rada mati kok basa Jawa rada kangelan aku. Aru-aruwe. Aro-aro. Oke sing aro-aro tindak pundi Mas? Tindak pundi
Pak D. Niki nek oke koncone oke dulure. Jadi enak, kita nyaman, hidup itu nyaman. Ya. Tapi yo aja terus sing liwat Mbah Kromo ning ndi omong aja ngono lah. Jenenge ora sopan iki. Dadi yo bener yo grapi tapi yo nganggo sopan ngono. Masuk Mbah Mondot endi mo? Mbah. Nah niki ora bener. Jadi halal bihalal sebenarnya tidak pada ikrar, walaupun memang ikrar itu perlu. Ikrar ini mengingatkan kita. Kados nek jenengan salat nandak kanggo usolli fardhon maghribi salasa rakaatin mustaqbilan kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Ini untuk mengingatkan kita, lebih memantapkan. Kula bareng tim Solom niki sok-sok melu ajar-ajar orang yang usolli. Kula salat ngadeg bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar. Aku ya ngono. Bar maca Fatihah aku terus iki aku mau salat apa ya? Dape napa? Kula dhewe sadurunge salat ora muni usolli fardhol maghribi salasa na'ahu usolli fardhol maghribi salasa rakaat mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Iki aku guna salat maghrib 3 rakaat. Kalau masa kula nek pas ngimami lali napa menika kala wau maghrib kudune 3 rakaat kok nganti 4 rakaat. Niki sok-sok mau nggih, sok-sok mau ora nganggo usolli sing penting Allah bismillahirrahmanirrahim Allah akbar. Nggih bener maca usolli menika mboten napa menika termasuk rukun. Tetapi niat itu wajib. Niat itu termasuk rukun di dalam salat. Yang namanya niat itu adalah gerenteke ati dibarengi tumindak. Nanti nek ana sing ngomong omah kan wis ngangkat, omah kan wis niat salat. Mboten. Nek saka omah niku mboten niat salat, tetapi dari rumah kita berangkat ke masjid itu bukan niat salat, tetapi baru berazam. Jadi sing jenenge niat niku krenteke ati dibarengi tumindak. Panjenengan Allahu Akbar. Di sanalah niat kita letakkan. Jadi letaknya niat itu ketika kita takbiratul ihram. Itu letaknya niat. Jadi nek pas muni usolli niku ndek ngelafake niat. Panjenengan kalau berikrar saling memaafkan antara setunggalan sanesipun, maka ini tidak berhenti pada lisan belaka, melainkan ini benar-benar tumbuh menika tumbuh saking salebetipun makna. Jadi nek sampun saling memaafkan menika nggih sampun lah. Memang yang namanya memaafkan itu bukan melupakan. Boten kok awake dhewe lali, dhewe tau dilarak-larake, dhewe tau dionek-oneke, dhewe tau disin-isinke, ora lali. Tetapi kita memahami. Jadi yang namanya maaf itu memahami. Ya wis wong aku yo mesti yo iso wae gawe nusuni wong. Aku yo iso wae gawe gelane wong. Maka ketika ada orang membuat kita gila, maksudku bahasa Indonesia lho. Gelo niku bahasa Indonesia apa? Ora kecewa niku kuciwa lho. Ya ngono kuwi lah. Pokoke ngono lah, pokoke. Getun ngono ya padha wae. Pokoke gitu. Kita pun juga bisa berbuat sama. Maka kita memahami sudah tidak ada dendam, kemudian kita bukan barang baru. Nanti saat sampunipun kalau sampunipun dawuhaken dening Bapak Haji Rahmadi, saat sampunipun kosong, saat sampunipun saling memaafkan, sudah tidak ada salah di antara kita, maka lembaran baru ini kita isi dengan hal-hal yang baik saja. Dan terus ingkang saya mawon, kira-kira napa saged? Dia kita usahakan bisa. Nggih senaosa mengko tetep awake dhewe nindakake lumpuh, tetapi ini jangan disengaja. Jangan menyengaja dhewe njaluk ngapura sisa niki tak gawe dosa meneh, sudah njaluk ngapura meneh. Niku naminipun awake dhewe nganggo dolanan ngapura. Jadi setelah kita saling bermaafan, maka kita usahakan ke depan kita akan berbuat lebih baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Lagunya apa?
Turi putih. Pak Yono nyuwun turi putih. Kamu banget ya. Ngene orang ngeten iki nek bola dhewe iki ra nganggo jayo ya. Anu putihan. Putihan. Nur saya niki kula rada tambah sithik pengajarane tekan jam 9:30 atau jam 10. Wong akhir jam 09.00 kok. Ora. bisa saling memaafkan niki jajana awake dhewe niki mung napa sebenarnya adalah untuk kebutuhan kita sendiri, bukan untuk orang yang kita maafkan. Jadi orang yang tidak kita maafkan, mereka akan nyaman dengan dirinya sendiri. Tetapi kita yang tersiksa ketika kita belum mampu memaafkan kesalahan orang lain. Pramila Allah Subhanahu wa taala ugi dawuh kalau sampun dipun waos dening Ibu Marsi, bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Padha cepet-cepet sira kabeh marang pangapurane pangeranira lan swarga kang jembare padha karo langit lan bumi kang dijanjekake utawa dicamiske marang wong-wong sing padha takwa. Kita dipun dawuh dening Allah Ta'ala untuk segera menuju maghfirahnya Allah. Kita diperintahkan untuk segera menuju bertaubat. Kita diperintahkan untuk bersegera mohon ampun. Sampun ngantos kita menika menunda-nunda untuk bertaubat, menunda-nunda memohon ampun utawi nyuwun pangapunten dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan merasa kita masih sehat. Jangan merasa kita masih muda. Sebab Allah merahasiakan 3 hal kepada kita tentang kematian. Yakni di mana, kapan, dan dengan cara apa. Menika rahasianipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramila kula lan panjenengan enggal-enggal cepet-cepet nyuwun pangapunten dhateng ngarsanipun Allah Ta'ala. Beruntung kita ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab rikala semanten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Ta'ala diberikan kesempatan kepada umatnya untuk bertaubat ingkang supados rikala sowan dhateng ngarsanipun Allah Ta'ala sudah terbersihkan dari dosa. Kemudian diberikan waktu 1 tahun sebelum meninggal. Itu terlalu lama ya Allah. Kemudian sampai napa menika ya sudah kalau begitu sebelum 40 hari saderengipun sebelum meninggal sadurunge nyawa ucas saka neraka. Ini masih terlalu lama. Sebabnya wong-wong umat Kanjeng Nabi Muhammad niku sedelok wae ora nglakoni dosa niku pun rasane ora patek enak. Sampai kita diberikan waktu, sampai napa menika nyawa dugi tenggo rohan. Jadi selama kita masih hidup, maka kita masih ada kesempatan untuk bertaubat. Ketika taubat kita diterima oleh Allah Ta'ala, maka seluruh dosa-dosa kita telah bersih. Awake sowan dhateng ngarsanipun Allah Ta'ala dalam keadaan bersih tanpa dosa. Pramila kenging menapa kita kok kedah cepet-cepet anggene pun nyuwun pangapunten dhateng ngarsanipun Allah Ta'ala karena kita tidak akan pernah tahu kapan kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita diperintahkan untuk bersegera menuju surga Allah. Tegesipun awake dhewe menika enggal-enggal tumuju dhateng margi ingkang margi menika anjongipun dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketikanipun Kanjeng Nabi masalah katoriqon ilal ilmi sahalallahu tariqan ilal jannah. Sing sapa wonge gelem mlaku ana ing dalan kang tumuju marang papan pengajian, mula Allah bakal gampangke marang dheweke menyang dalan kang tumuju menyang swarga. Dados rikala kita wonten ing majelis taklim kados dalu menika niki tegesipun kita sudah berada di jalan yang menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis taklim adalah majelis yang sangat mulia ketika dibandingkan dengan majelis-majelis yang lain. Kami menapa majelis taklim ini adalah majelis yang paling mulia di antara majelis yang lain. Karena dengan majelis taklim, majelis ilmu, pengajian ini yang akan menjadikan kita nindake dawuh Gusti Allah menika bener. Jenengan juga di majelis zikir. Dijak bareng-bareng maca tasbih, tahmid, tahlil. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha
Tetapi mengapa saya mengatakan majelis ilmu yang lebih mulia? Karena awake dhewe nekani majelis zikir niki kedah ada dasar ilmu, duwe ilmune mulane purun rawuh dukeni majelis zikir, majelis mahabbah. Kita bersama-sama menunjukkan rasa cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijak bareng-bareng mau sholawat sholatu issalamil mubin linutaqikan ini ya bareng-bareng dijak ngugum-ngugumke asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijak bareng-bareng ngeling-eling keagungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga tumbuh rasa cinta kita kepada Rasulullah. Maka itu bagus sekali. Tetapi majelis taklim lah, ilmu lah yang menghantarkan kita mendatangi majelis mahabbah tersebut. Pramila tengok-tengok dengan majelis taklim menika sak pelungguhan ganjarane padha karo salat sunah 1000 rakaat. Alhamdulillah masyaallah. Kamu boleh nunggu golek kon pojok terus lonjor teklat tekluk alhamdulillah delalah keliwatan ora iso snack ngono ya ngerti aku urung ora apa-apa, sing penting mangkat ngaji. Pak, tiwas ngaji ora ikhlas. Ikhlas kali. Ya jenengan sedekah, jenengan salat, jenengan poso, jenengan apa-apa. Ikhlas kali mangkat sik. Ikhlas kali mangkat sik. Allah yang akan menjadikan kita ikhlas. Ojo wis rumangsa ikhlas. Jenengan sedekah apa mesti ikhlas urung karuan. Sedekah sing awak ikhlas kali. Kok nek sing penting ikhlas, Pak. Sing penting mangkat. Ikhlas darah sedekah. Lah kok nanti ikhlas? Nggih. Pak sing penting ngaji niku ikhlas. Nek ora ngaji kapan? Wong ngaji ora kok ngene. Ora ikhlas wis mangkat sik. Monggo Allah yang akan menjadikan kita ikhlas. Tunggale salat niku kudu khusyuk. Ora iso mangkat sik. Insyaallah mungkin langsung damu-damu badhe khusyuk. Sing penting mangkat. Mungkin nek sampun mangkat, insyaallah Allah akan memudahkan kita. Napa menika awake dhewe menika saged nindakake kate ikhlas. Nek penting mangkate sik, ora ikhlas sik dhisik-dhisik mangkate. Nek wis mangkat, insyaallah awake dhewe ikhlas. Niki lho. Dadi nekani majelis taklim menika. Majelis taklim jenengan dadi napa? Mulane sampeyan niku arep mlebu swarga niku sampeyan sing napa menika? Sing sapa sugih-sugih arep mangkat mlebu swarga niku arep dhisik. Lah kok dhisik nggih? Masjid niki sing bangun nek mboten kula ndeken sinten? Muni ngono sampeyan apa-apa, nggih. Muni ngono sampeyan ning akhirat ora apa-apa nek sakniki kira engko. Masjid ini bisa makmur ki aku. Ngeten iki sakniki aja. Sampeyan ning akhirat muni ngoten. Nggih. Nek sakniki jenenge ujug. Nek sampeyan ning akhirat muni ngoten niku. Ngomong karo Gusti Allah. Masjid marah sinten Gusti nek mboten kula sing mulih-mulih. Masjid marah sinten Gusti saged kaya ngeten iki nek mboten ngangge dhuwit kengken kula. Ngoten niku sampeyan ning akhirat mangono nek ngono nang Gusti Allah. Terus karepmu kula mlebu sampe Gusti. Oh ngono. Lah kok iso sedekah? Kok iso ana sing ngene sapa? Kula sing ngene Pak Bagio. Ya ngono ya Pak Bagio sing wae kon mangkat sing ngene kuwi Pak Bagio. Lah Pak Bagio mboten urun. Lah tapi kan ngandani kowe. Mboten masalah disi-disian, mboten masalah disi-disian. Jadi kula lan panjenengan menika dateng swargane Allah Taala kita bersegera nggih kados dalu menika awake dhewe nindakaken ketaatan. Dadi awake dhewe taat nang Gusti Allah. Lah swarga nika dos pundi to? Swarga menika
kenikmatannya belum pernah terlintas di benak manusia. Awalnya dini ku tau angen-angen suara gue supir kaya ngopo to, piti ademi kaya ngopo to, jadi kono enek napa susu sing putih ngukuli susu powan susu sapi kaya ngopo to. Ini belum pernah ada terlintas di bayangan di benak kita. Nikmat itu akan kita terimakan ketika kita u'iddat lil muttaqin, disediakan bagi mereka yang bertakwa. Lah sinten yang takwa? Kalau mau Mbak Marsi ampun maos alladzina yunfikuna fis sarra'i wadh-dharra, yakwi wong sing gelem infak di waktu lapang maupun di waktu sempit. Tegese napa? Wong sing takwa menika mboten cetil. Makanya ketika kemarin kita menunaikan ibadah puasa, kita sempurnakan dengan membayar zakat fitrah. Di awake dhewe niki nek dak cilik-cilik menika wong cetil kuburane wong cetil lho. Orang pelit kuburannya sempit. Nah, orang pelit kuburannya sempit. Kita cilik-cilik niku diajari ngoten. Ben napa to? Nggih ben kelingan awake dhewe iki kudu lomo sing jenenge lomo menika nggih beda-beda lomane Pak Yono kaya lomane kula niku nggih beda. Nggih pitik utawa manuk niku lak ya gedhe cilike ndoke niku lak ya tergantung gedhe cilike manuke nggih. Manuk sama gede. Kok manuke sapa manuk apa? Pak Yono kok manuke sapa sing gedhe? Nggih. Nek manuke gede nggih. Nek manuke gede mesti doke. Iya. Manuke cilik ya mesti doke. Cilik kan ngono. Banyak mesti doke, gede empret doke. Cilik kan ngono. Ora nek pas sedekah kok kabeh ngaku empret yo. Lah jare saiklase. Jadi kita berinfak di waktu lapang maupun di waktu sempit. Di waktu lapang sih maksudnya di waktu lapang menika nggih lapang turang cukup enak. Lah wis turang wis cukup saudara nyanyo. Tetapi orang yang takwa itu juga di waktu sempit, di waktu rupak. Boten mengrupak napa menika kalau terbatas materinya saja, rupak hatinya barang. Makanya sedekah ini pun bisa menjadi tombol, bisa menjadi obat, bahkan bisa menjadi solusi. Itu dengan bersedekah. Jadi betul waktu longgar nyanyo wong longgar wong lurah. Tetapi kita diberitakan juga di waktu sempit, waktu rupak, waktu pas-pasan, waktu renek. Niki lho. Niki dadi awake dhewe wong sing takwa menika diajarkan seperti itu. Orang-orang takwa dituntut seperti itu. Harta yang ada pada diri kita itu bukan hanya milik kita. Kalau semangat sampun kula aturke, ini saya ulangi kembali lagi. Ketika kita mau berinfak, ketika kita mau bersedekah, kemudian infak sedekah itu memang tidak hanya sekedar materi, ya. Yang namanya sedekah itu bisa dengan tenaga, bisa dengan ilmu, bisa dengan apapun yang ada pada diri kita. Terlebih lagi tentang harta kita. Seorang guru dan seorang murid sedang jalan-jalan, kemudian melihat ada seorang petani yang sedang mengerjakan sawah. Petani ini meninggalkan sepatunya di pinggir sawah. Murid iki mau pengen napa menika ngajak gurune nggodho Pak Tani iki mau sepatune kok nyinggahke. Lah terus piye? Mungkin nek sepatune kudu disinggahke awake dhewe ndelik nyawang kok kaduan, Pak Tani arep golek sepatune tingah niku kaya ketek ketulup. Mungkin lak ketok lucu ngoten. Oh ngono. Nggih, aja. Ki nggo dhuwit. Bawa Pak Guru, masukkan uangmu di dalam sepatunya Pak Tani. Terus pripun? Awake dhewe pun ndelik. Nek pun ndelik mengko awake dhewe nyendelok Pak Tani nemu dhuwitmu ning nggon sepatumu piye coba? Saestu Pak Tani niki Pak Guru ngongkon muridé terus dhuwite dijupuk dilebokke sepatune Pak Tani. Pak Guru karo murid niku ndelik. Pak Tani sak sampunipun nyambut gawe garap sawahe terus gresik cilik arep nganggo sepatu, dienggo sepatune kok grenjel ning ngisor dlamane ana dhuwite terus dijupuk. Dijupuk kok isine dhuwit.
Kemudian Pak Tani ini melihat kanan kiri, di sekelilingnya tidak ada orang. Kemudian dimasukkan di dalam sakunya, menengadahkan tangan, ya Allah, Engkaulah yang telah mengirim orang yang berhati mulia itu, ya Allah. Sungguh saya sangat membutuhkan uang ini. Sesungguhnya istriku saat ini sedang sakit di rumah, sedangkan saya tidak bisa mengobatkannya karena memang tidak punya uang. Dengan uang ini nanti setelah saya pulang sampai rumah, istri saya akan saya bawa ke dokter untuk saya obatkan. Saat sampai pun menika tiangnya petani mantuk, Pak guru karo murid iki metu. Muridnya ditekoni kali gurune, bagaimana perasaanmu? Murid ini tidak mampu menjawab apapun, matanya berkaca-kaca. Yang namanya bahagia itu tidak harus tertawa. Haru, bangga, ini juga bahagia. Ada kepuasan batin. Bagi si murid ini uang yang tidak seberapa itu tidak ada nilainya. Tetapi bagi seorang petani ini sangat dibutuhkan. Ini tadi hanya uang saku, mau sangu rasa piro. Tetapi bagi petani ini sangat dibutuhkan. Perasaan bangga, perasaan masya Allah. Jadi harta ini bisa membuat diri kita bahagia ketika itu memberikan manfaat kepada orang. Ini antara lain. Jadi orang yang bertakwa itu adalah pongseng orang kecil. Kemudian yang kedua, wal kadhiminal ghaidha, orang yang bisa menahan amarah. Orang seneng nesu. Sing senengane nesu bapak napa ibu? Yo kok ora enek lho, kok jenengan kok marani. Ya muga-muga ora ana sing seneng, ora enek ora ana sing seneng nesu, mapa to dadak awake dhewe nesu ra usah nggih. Nesu marah itu tidak menyelesaikan masalah, bahkan itu adalah masalah tersendiri. Bahkan itu masalah baru. Jadi nesu marah itu tidak menyelesaikan masalah. Ketika marah itu tidak pada tempatnya, boleh marah, tetapi harus pada tempatnya. Orang pas sidik-sidik nesu, muka lama-lama nesu ini ra kajen. Jadi nesu ini ora dianggap mergo napa sidik-sidik nesu. Sidik-sidik ngamuk. Nah, niki malah diapali ditenan wong ngamuk ngene, malah mung dipaido. Ditenan ngamuk wong lak nesu-nesu. Mau barang nesu-nesu tenan ngono, pokoknya gemang lah tenan to. Sawangan kayak rupane lak apik bulat. Oh, nek nesu iki dipoto mesti elek sumpah. Mang foto dalam kondisi nesu. Elek. Mulane aja seneng nesu, la tadbalakan jannah, aja nesu swarga bagianmu. Awake dhewe niki iso ngrasake napa menika kula swarga nek ora seneng nesu. Lah nek pengen incip-incip panase binu neraka nggih nesu. Wong nesu niku mesti awane awane panas. Ketika kita marah, Rasulullah mengajarkan dalam keadaan berdiri, maka duduklah. Ketika kita duduk masih juga marah, maka tiduran, turun ke isen sungai, isen kurang mari-mari oleh nesu, kita mengambil air wudhu, karena sesungguhnya marah itu datangnya dari setan, dan setan itu datangnya dari atau tercipta dari api ini padamnya dengan air, maka kita diperintahkan untuk mengambil air wudhu. Tapi awake dhewe niki malah kosong sulit, mau ini nesune karo turun, kurang marah terus lungguh. Pokoknya pas turun nonton tau karo bojone gremang ngono kuwi. Terus saya banter le omong, malah terus lungguh. Piye Bu? Piye Pak? Terus lungguh kurang marah ngadeg ya malah dadi. Lah kudune awake dhewe nesune ngadeg terus wis ya coba yo duduk. Artinya apa? Duduk bersama, kita bicarakan dari hati ke hati. Di rembug itu duduk. Jadi duduk bersama, awake dhewe lelenggahan, kita bicarakan, kita cari solusi yang terbaik. Ini pun ketika tidak kita dapatkan solusinya, calling down, tidur. Calling down, saling menahan diri. Jangan saling melempar statement.
kaya ya. Lemare Palestina iku opo meneh? Pokoke ngono lah, kolektor iku napa? Ya meneng sik. Mulane bebojan menika yo ento lah ninggalke omah tapi aja suwe-suwe paling suwe 3 dina kan ngono. Jadi paling suwe 3 dina. Ini untuk apa menika? Untuk meredam suasana. Jadi tidur. Kalau dari sakit ya kita tadi mengambil air wudhu insyaallah. Tadi kalau masalah kayak gini ada sunat lagi kata-kata itu lama. Nah urung-urung musuh kok dikorbankan itu yo. Kita piye. Tapi paling tidak setelah kita berpuasa kemarin ketika kita berpuasa delala kono sing ngejak rasa-rasa nenek wong sing gawe ngejak padu. Fa ini sholimun utawa iki ngapunten kula lebih siang. Ampun rasa-rasa nggih, dimin bar poso mawon. La malah sobar poso rasa-rasa. Nomor 3 wal afina anin nas. Wong sing takwa niku wong sing gelem awe pura keterangane teng ajeng wau. Awake dhewe niki mari ngapura niki nek ana rasa tresno. Awake dhewe mulane niki harus menjadi rasa cinta kepada sesama. Dadi awake dhewe niki napa menika wau raos tresno asih. Jadi rasa cinta itu bisa murid kepada guru, guru kepada murid, tetangga dengan tetangga, karyawan dengan pimpinan dan semuanya. Kita harus saling mencintai. Mencintai itu adalah urusan orang yang mencintai. Awake dhewe niki nek sampun napa wonten raos tresno, ini kita tidak menuntut kepada orang yang kita cintai untuk mendapatkan balasan cintanya. Niki nek tresnane sing tenanan. Mulane awake dhewe iki iso maringi pamapura dhateng tiyang sanes, nek awake dhewe menika wonten raos tresno karena kita tidak ingin menyengsarakan orang yang kita cintai. Makanya kita harus belajar mencintai kepada sesama, kepada semuanya kita cintai, kepada orang yang mencintai kita. Mengapa kita mencintai orang yang mencintai kita? Karena telah kita rasakan syahdunya, tatapan matanya, ucapan-ucapannya enak. Nggih. Wong nek seneng kalian jenengan, tatapan matanya niku enak. Mandeng jenengan niku enak. Niku nek mongke terus kalian jenengan. Maka kita akan balas cintanya dengan cinta juga. Tutur katanya enak. Perilakunya enak. Makanya kita akan membalas orang yang mencintai kita. Kemudian yang kedua, kita cintai orang yang membenci kita. Mengapa kita harus mencintai orang yang membenci kita? Karena sesungguhnya orang yang membenci kita telah memberikan pelajaran tentang kewaspadaan. Kita tidak terlena sebab ada orang yang benci kepada kita. Coba ketika semua orang mencintai kita, semua orang menyanjung kita, semua orang suka kepada kita, bisa jadi kita akan terlena. Karena kita akan merasa paling baik, kita akan merasa paling bersih, kita akan merasa paling dibutuhkan. Kenapa? Karena semua orang cinta kepada kita. Untung ada orang yang benci kepada kita. Untung ada orang yang memusuhi kita, sehingga kita bisa berhati-hati. Awake dhewe iki dados tiyang ingkang pas padha ngomong ora sakenake. Nek marang wong sing seneng sakenake ora masalah, tapi nek sing ora seneng akan menjadi masalah. Maka kita harus membalasnya dengan cinta kepada orang yang membenci kita. Dados Fir'aun rikala semanten ngatos piyambakipun ngomong ana rabbukum, aku adalah Tuhan kalian, maka sembahlah aku. Ini mengapa? Karena Fir'aun telah mampu memakmurkan kerajaan Mesir, sehingga seluruh rakyat yang menyanjung-nyanjungnya, seluruh rakyatnya ngubyo-ngubyo. Ngantos piyambakipun rumangsa sing iso gedhekke Mesir, sing iso makmurke Mesir, ya Fir'aun iki mau. Makanya Fir'aun tumbuh kesombongan di dalam dirinya sampai dia mengatakan ana rabbukum, aku adalah Tuhan kalian. Ini gara-gara apa? Gara-gara semua rakyatnya menyanjung-nyanjungnya. Maka beruntunglah ketika masih ada orang yang membenci kita. Awake dhewe niki dados ingkang waspada, tidak membalasnya dengan kebencian juga.
wong nek ra seneng ya kencana katon wingko mboten ngaten. Tetapi ketika ada orang yang mengkritik kita, ketika ada orang yang memberikan masukan kepada kita, ketika ada orang yang mencela kita, maka kita terima sebagai sebuah motivasi. Maka seseorang mengatakan, ketika engkau ingin mengetahui siapa dirimu yang sebenarnya, tanyakanlah kepada musuh-musuhmu, karena sesungguhnya musuh-musuhmu berbicara jujur tentang dirimu. Jadi awake dhewe iki nek pengen ngerti awake dhewe iki piye to? Iku ngrungokke omongane wong sing gedhe-gedhean. Niku lho jenengan. Jadi awake dhewe iki nek pengen ngerti kula niki sinten? Kula niki kudu ngrungokke omongane wong sing gedhe kula. Kula nggih ngoten niku. Sing diomongke wong sing gedhe awake dhewe niku. Biar apa? Biar kita termotivasi. Wong kok cedhile kaya ngono. Alhamdulillah. Aku sing kurang lomo. Ngoten. Boten malah kok terus bola-bali oleh gede ya sak omongan mesti ra enak. Bukan begitu, tapi kita terima sebagai sebuah kenyataan bagi kita. Sebagai motivasi untuk semakin meningkatkan kualitas kita. Ben awake dhewe menika langkung sae. Kemudian yang ketiga, kita akan cintai orang yang tidak peduli kepada kita. Mengapa kita harus membalas cinta orang yang tidak peduli kepada kita? Sesungguhnya orang yang tidak peduli kepada kita, dia ini mengajarkan kepada kita tentang ketidaktergantungan kita kepada yang selain Allah. Jadi enek wong kok sing ora enek wong kok ora gagas karo awake dhewe. Niki jajane dhewe niku ngomong kepada kita, "Wahai engkau, janganlah engkau tergantung kepada kepedulianku, karena sesungguhnya engkau hanya boleh bergantung kepada Allah." Jadi alhamdulillah enek wong sing orang gagas ana. Dan awake dhewe iki mboten tergantung kepada orang lain. Karena kita hanya bisa bergantung kepada Allah. Coba ketika semua orang peduli kepada kita, coba ketika semua orang nopo respect kepada kita, sampai kadang kita itu lupa kepada Allah. Wis rumangsa kabeh nyukupi, kabeh nyewani, terus awake dhewe ora kelingan Gusti Allah. Bojone nek wong sing ora peduli karo awake dhewe, maka ini mengingatkan kita bahwa memang kita ini hanya boleh bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menika para rawuh ingkang dipunmulyakaken dening Allah taala, kita akan bisa memaafkan kesalahan orang lain ketika kita mampu mencintai orang lain juga. Dengan mencintainya, insya Allah kita akan mudah memberikan maaf kepada orang lain. Kemudian yang keempat, Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebajikan. Awake dhewe dadi wong sing tangkal menika saeso-eso, awake dhewe itu tidak becik dan budi mawon. Sering saya sampaikan, berbuat baik sebagaimana kita bernafas. Tumindak becik kaya dene wong ambegan. Kita tidak akan pernah lelah untuk berbuat baik. Aku kesel aku. Kono tutup aku kesel. Aku ora ngurusi kampung, ora ngurusi masjid, ora aku kesel. Ini berbuat baik kok lelah. Jadi ketika kita berbuat baik sebagaimana kita bernafas, ana wong ngalem orang gagas, ana wong maedo orang gagas. Wong awake dhewe niki oleh tumindak becik, butuhe awake dhewe kita butuh untuk berbuat baik. Bukan kita dibutuhkan orang lain, tetapi kita lah yang butuh untuk berbuat baik. Tumindak becik kaya dene ambegan. Nek awake dhewe tumindak becik kaya ambegan, ketika kita berbuat baik sebagaimana kita bernafas, maka perbuatan baik kita ini tidak membutuhkan motivasi. Ora kok untuk apa? Ora kok enek kancane apa ora? Nek sewu jenengan ambegan ngene kancane mboten. Sik kancane ambegan ora, nek kancane ambegan aku yo tak ambegan mboten. Lagi mboten lho tetep ana kancane ambegan, ora ana kancane ambegan, dhewe ambegan bareng-bareng yo ambegan. Ini jadi berbuat baik sebagaimana kita bernafas. Kita biasakan sama biasanya enak. Berbuat baik kita tidak akan pernah lelah. Jadi jenengan nek urung kulino pingpong, koyak bal pingpong itu jenenge apa, Mas?
Ya bal pingpong. Kok ya bal pingpong nganggo bet niku dimenangke. Niku gedang-gedangan. Nek pun kulino mlayu nek bal pingpong teng pundi iki koyak dhewe kok. Karena terbiasa. Maka ketika kita sudah terbiasa berbuat baik, niku nek orang itu tidak becek, rasanya ada yang kurang. Kemudian ketika kita berbuat salah, niki lho, congkak hati. Kita merasa bahwa sangat-sangat bersalah. Berbeda ketika kita sudah terbiasa dengan perbuatan yang tidak baik, perbuatan yang tidak terpuji. Ngomong besok, ngonek-ngonek wong, ngoten niku enak. Orang rumangsa terbebani dengan perbuatannya, tapi napa sudah terbiasa. Makanya ketika kita membiasakan untuk berbuat baik, niku awake dhewe tidak becik niku enak. Dan untuk membiasakan diri itu harus dimulai dengan yang pertama. Mboten kok ngerti-ngerti biasa mboten mboten. Jadi ya dimulai sih sama amalan. Jadi kalau mau ya ada godaan, tetapi ini kita akan istiqomah. Insyaallah dengan berpuasa kemarin, awak ini mungkin dados yang ingkang saya awak dipun saya akan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang membuat kita semakin lebih baik. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan puasa yang kita tunaikan dan amalan-amalan yang telah kita tunaikan juga di bulan Ramadan kemarin diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita digolongkan sebagai orang-orang yang disebut sebagai minal aidina wal faizin wal maqburin. Amin Allahumma amin. Menika ingkang saged kula aturaken wonten kekirangan pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.